Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Dipta Rosanto wonten ing channel Edian Rosanto. Pemanggihan wekdal menika kula badhe ngevlog sasana Universitas Muhammadiyah Purworejo. Menika kampus Wetan nggih. Kathah mahasiswa ingkang sabek pirembagan data tugasipun nggih. Ajeng niki wonten mahasiswa ingkang nembe kemawon dugi wonten ing kampus. Ajeng sasana wonten ing Universitas Muhammadiyah Purworejo menika mboten namung wonten ing kampus Wetan, nggih. Wonten ing kampus Kilen langkung rame. Awit kuliah utawi pembelajaran menika pusatipun wonten ing kampus Kilen. Nah, sasana ingkang nyenengake nggih dhateng lare-lare mahasiswa. Awit Universitas Muhammadiyah Purworejo menika salah setunggal universitas ingkang ramah lingkungan. Lajeng saya anggenipun napa nggih ngelola mahasiswanipun nggih menika dados mahasiswa wonten Universitas Muhammadiyah Purworejo ngraosaken bingah kuliah wonten Universitas Muhammadiyah Purworejo. Makaten vlog menika kula pungkasi matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.